Ngintili mana aku ngintili ini raya harus ngintili ngintili ini cilik le ngintili ini gede ngontong tapi kuwi anu istilah nang kerambol kok ora iki ora ora rusuh ana ana sok kowe tau kerambol ora cok iya kerambol ana kan iya lek oh pancen kuwi arane bela rusuh bela cok dadi wong terkadang mau terkadang kuwi dihubung-hubungkan padahal kuwi ora porno ora rusuh memang itu dialeke wong kalongan ele-ele ya ele-ele ya siapa lek Didi ra tau ngono om lara apa om Didi. Iya, Lara. Oh, Didi, Pak. Adi, Pak. Ah, oh, Adi. Oke, oh, si pengen istirahat jare lek. Suar dongake lek muga-muga cepet waras. Iki sapa lek sampe lek? Iki juga ngojek montor. Oh, ngojek montor ah. Mek apa lek? Digojek iki lek, mek apa lek? Ben jo tiba. Oh, tarik mek aja gelut lek. Kok ono tukang parkir nyekel motor jare mek aja gelut. Wah, iki asale montore beda. Beda merek. Oh, saingan ki. Wah, cok gelut lek iki. Teman-teman, teman-teman. Iki mereka iye, iki mereka iye juga. Rong ewu, iki. Rong ewu, iso ngomongan apa? Otak. Totalan yang apa boleh? Troli yang beca apa? Ah, gue. Bitun apa? Troli yang beca. Troli apa troli? Oh, troli karo beca. Oh, kok gue. Beres gue, anggo, gue aku lek, tenang lek. Lek, kewan apa sing senenge elek-elek lek? Kewan. Sing senenge elek-elek. Manuk. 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 Manuk apa lek? Manuk sirtu wis po. Mboten. Wis po. Pengalaman ge. Wes pok. Mari sertuwe ngene iki. Ora manuk kae, manuk jalak ora. Jalak. Manuk jalak. Hmm. Jalak kan sok ngene kae sampe lek. Kopet. Tapi sing rusuh mene manuk kae brenjak apa? Sing sesuai ngantung yo. Manyar ayo kae. Ngoceh pelit sisa. Wes po. Karang tanggane ucok ngomongnya kaya kuwi ya ngomongnya manuk. No. Wes po. Pak sapa kirane mong? Pak sapa rane? Pak Sikus. Sikus. Ya. Oh, Sikus. Sing wingi diseneni wong, Cok. Oh. Sing pating celurut to. Heeh, kus. Pak kus terus. Mau berarti jawabannya apa? Manuk. Berarti nomornya 50. Oh, kae 50. Mistik maneh. Waya kaya kiye cok angel cok. Pancen cok. Pak metu Mbak, sampe Mbak. Oh, ah, monggo. Iya wis. Ya wis, ah. Manuk jare cok jawabannya Pak Kus manuk. Nah, bener apa salah cok? Manuk, oh. Nek bener mantuk oh salah gede kok siji loro telu. Gue udah tau canda asam urat gue pancen gue. At mau kok gudek terus gue. Bu kalau mantuk kok gue sih iya gudek terus. Wes pok. Gimana boleh boleh? Mana sertu? Mana sertu? Kita lo nyungkep atuh ke mana sertu ah? Nyo seneng kan mana teruk lek. Heeh. Sing teruk. Oh. Kuwi yo. Sing teruk kae sing ngetutur. Heeh, kuwi lha nek manuk puter kan orang puter nyuseng itu. Oh, aja turu, kok terus sing jek aja turu. Yang nanti bongko banting manuke. Bukane wis arep kok aja turu kok terus. Bongko lek yake nek tak culke wingi lek manuk puter. Rek, kuwi mau jare manuk. Wes pok. Bener apa salah Rik? Nek bener mantu oh salah gede kau siji loro telu. Pancen kok. Tenang, kok mangsit lek. Lawe ndil bakso. Yo. Iki omongin ndil bakso kok. Ketolok ke kiran sing tanggap iki kaya piye? Ya, ketolok kae wong apik kaya iki lho.
nyong apik maneh lho iki. Nah, iki logo iki manuk sertu. Ora nulungi. Menang. Iso? Durung. Durung iso tenang. Bedane iki mau ki. Pertanyaane diganti. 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 Trek motor karo trek. Ah, durung. Wow. Jawabane nek motor karo trek. Iya. Oke. Motor yo trek-trekan. Yo, sampean numpak kene lek. Karang dikae pentil iki sih, Cok. Oh, kita oh. Sampean numpak kene kok takae pentil dimut iki sih, yo. Biyi tuwa. Lah karang wong Kalongan ngomongnya biyi, bele bayi. Bayi kan wong ndek wong kota. Oh, apa ya? Yang listrik. Lah kuwi, sertu wes pok. Yen urung maneh. Oh. Eh, kamar lek, oh, salah lek. Iya, itu.